Nggih, nuwun sewu Masus. Nggih. Niki ingkang rawuh menika piagung-piagung luhur. Dados upami kula kok sigrak-sigrak kadosipun menika kurang prayogi. Nggih. Pun sinom mawon. Nggih. Sinom nyamat. Napa wonten ingkang slendro? Pun pelok mawon nggih. Nggih. Ingkang napa? Senggak Mbak Ira nggih. Mbak Ria, Mbak Ira. Nek ya menten kula niku lalinan, Mas. Nggih. Mbak Ria, monggo Mbak Ria. Nggih. Kasun jumeneng nggih. Menika cakepanipun amenangi jaman edan. Mengke lajeng dibacotke si kucing napa rujak jeruk nggih? Si kucing mawon nggih. Nggih, dibacotke si kucing. Sakniki, Pak. Mboten sok kemis pon wae. Nggih. Tak kira sok pae. Nggih. Mbak Ria. Aku biasanya duet karo Mbak Desi terus saya jajal ganti duet karo Mbak Ria. Nggih, kudune nggih dijajal-jajal gentenan Pak ya. Jajal rasane enak endi. Kok jajane ya. Nggih. Wes kersane kono urusane mburi kula mboten ngertos. Engko nek wis siap paling darah ditintingi aku lho. Nuwun sewu Bapak Nggih. Edi. Niki napa Edi audio niki gadahen jenengan? Lho, neka gadahan kula. Oh, dadalah jebule, ya ampun. Mike serasan. Oh ya. Malam mikir sarasan. Nggih. Ngoten. Monggo Mbak Dia Caraka. Pun lajengaken. Nggih. Menika cakapanipun amenangi jaman edan. Nggih. Amenangi jaman edan menika sanadyan kadosipun kok edan kadose niku Pripun, Pak? konotasine menika buruk nggih. Nggih. Nanging menika pitutur ingkang sae. Ngoten. Nggih. Amenangi jaman edan. Amenangi Dados jaman jaman edan. ingkang kirang leres menika. Nggih. Nek saged niku tiyang niku ampun katut mbok ampun katut Katut edan Edan. niku ampun. Mung pitutur nggih. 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 Ben edan ya edan dhewe ya, Pak ya. Oh nggih. Ora oleh melu-melu edan. Nggih. Kok ndak dikebaki wong edan. Katur dumateng sedaya para tamu kakung miwah putri, para kadang permadani kakung miwah putri, sumangga kula dherekaken sugeng rahapi daharan dalah ujukan ingkang sampun sinedya wonten sasana boga. Nggih. Monggo pun rahapi kanthi mardu mardikaning pegalih. Nggih. Kanthi sinambi Hamyak spining sasana nggih paring ngatur lipur dumateng panjenengan sedaya saking Edi Campur Sari. Edi Baskara. Oh, Bastara Campur Sari Edi Audio. Si nembang nggih Edi. Edi. Mong Edi Waskita. Jenengan nggih sing gadah toko sepatu nika. Oh, leres. Oh, leres jebule. Lah jenengan teng mriku niku nate semrep kula, pirsa Nggih. kula. Nggih. Pas kula parkir nika, Heeh. ah nika badhe tumbas rasan Oh, nika. alah tak kira kene jenengan. Pun ah, larasnya semonten. Hamenangi jaman edan. Hewo hoyo ing pangguti. Melu edan ora yen tan
saya lho Bapak Bawi, mboten ngira-ngira pakurmatan. Nggih, among badhe caos selipur dhumateng panjenengan sedaya. Mboyoka tumak matuk keselak. Jenengan tak mimi, baleni. Pak, mimi. Tak baleni. Nggih, tak kira. Gak usah. Tak baleni. Nggih, monggo. Mboyo katuman Cobi Mbak Ria jenengan ndilalah kersa Allah. Ndilalah ngono nggih jenengan cobi Mbak. Iya wis tak bacot ke. Nggih bacot kemawon. Ndilalah kersa bejo bejane kang lali tegane bejane sing nanging aja loro. iki mboten loro lho. Lha napa? Sekawan. Sekawan. Sinten? Hah? Sinten? Ampun nyindur ngoten. Pak Edi. Pak Edi 5 ya? 5 luwe kalih pupuk. Nggih. Pun. Nuladul aku utama nggih sasetunggal. Jenengan rumiyin, Mbak. Napa? Nuladul aku utama. Baleni malih. Nggih. Nggih. Iya. Nggih. Jenengan sing nembang kula sing nggih. nula. Pripun? Oh, ngoten.
sekali-kali aku tak nyenggaki. Ya. Nenggake gentenan iki nggih. Ya gentenan. Jebul nyenggaki enak lho, Mbak. Lha penak senggak andane ya. Oh, jenengan mawon niku. Kula sing senggak. Enak senggak to. Kepati malam minggu kutha pati pancen ame. Apa mau senggakane? Janji sabar, lamun ra kesusu, kenene kadung bayar, konone malah turu dijaluki. Apa iku apa? Arep tuku rokok. Oh, tuku rokok. Aku kadung bayar, bakule malah turu. Oh alah, bangetan. Bangetan sapa to? Bakule. Bangetan bakule ditekoni malah turu. Heeh. Anak bayar harus tinggal turu. Nggih dibacetke. Nggih. Tula-tuli kumandang swarane babaten tak tandurane ndak pegaten tak luwes sore ora suwe-suwe nirokke jenengan nek niku wae. Nggih. Nek kalih mboten angsal nggih. Mboten angsal. Nek gangsal boleh. Angsal. Nggih. Karuan sing Nang ojo akeh. sing bener iku siji. Siji ning kene. Siji nang kono. Siji nang sing watu. Aja diwon, aja diwon. Iya aja diwon. Carane. Pengalaman kita. Nggih. Monggo. Pipo patre sing padha kesel aja mepet-mepet ake eta ake wes. Bon. Iku wae aja dibacotke. Nggih, sampun. Nggih. Si kucinge mlayu. Nggih. Mas Tono senengane ngegegeti wong keting aku. Monggo Mas Sus. Nggih.